Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabar Ica? Muga sampean kabeh kanthi kahanan sehat walafiat. Wah, ora kerasa ya. Dino iki wis wayahe pembelajaran basa Jawa maneh. Sadurunge pasinaon, ayo nembang bebarengan. Judule tembang iki yen isuk sugeng enjing. Seru ya, Cah, nembang yen isuk sugeng enjing. Saiki, ayo mlebu ning pasinaon, yaiku bab wacan narasi lan nulis aksara Jawa. Wacan narasi yaiku wacan kang jlentrehake prastawa utawa kedadean miturut wektu. Salah sijine tuladha wacan narasi yaiku wacan kang kanthi irah-irahan dolanan tradisional kang wis dipelajari wingenane. Saiki gatekno tulisan aksara Jawa lan pasangan, banjur tulisen ning buku catatan basa Jawamu. Iki minangka tuladha pasangan uga aksara Jawa. Gatekno uga garapan gladi iki tulisen ning buku catatanmu, seterno marang gurumu. Wassalamualaikum.